Cok, pergi kok malah ngelekar. Suruh pergi leh. Duduk, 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 duduk. Monggo Pak Nardi, Purbawasisa kula aturaken dhateng panjenengan. Pun peturuk. Apa? Peturuk kurang cetha. Petro. Pak Lurah iki nggih giris. Monggo Pak, menika wonten vitamin. Kang Petro. Pripun Pak Lurah? Aku ki adimu. Aku ki adimu. Sinten menika nggih? Heroh ta. Pak Nardi Bagong to niki. Iya nek ngono. Kang Petro. Piye le Bagong? Lho. Karo Pak Lurah kok jangkar. Sembrono iki. Iki dapuan lurah teh, dapuan wayang teh nganyelke jare kadimu diceluk gongkok muring. Nggih pripun Pak Lurah? Kang Petro. Nggih pripun. Wah. Iki klakon Petro basa karo Bagong ya iki. Ana wong ewa nggih, Pak. Timbang mikir ngomah nggih mumet. Wong seni iki kudu iso nyenengke. Nggih, ngaten panci leres. Ngene Kang Petro. Nggih. Adimu iki bersyukur. Nggih, kedah ngoten. Heeh. Dungane Kang Petro adimu dadi nggih. Sing paling pinter sak kecamatan. Nggih, kedah mengaten. Nggih. Ora ana lurah liyane. Mlebu kotak iso metu dhewe kejaba lurah Kayen. Ora ketang ya kempis-kempis. Dilebokke kotak iki wayahe metu jam 2 metu. Nggih, lurah Kayen. Niki kula beto adi kula Pak Lurah. Sinten? Niki kanten kleteng abang, kleteng ijo, coba kleteng kuning lan kue kleteng klenyit mak juwar ini. Sing rambutnya kaya kuwi sapa? Menika Gandarwo. Ya kuwi sing tak senengi. Ya kuwi sing tak senengi. Menika banci le Pak Lurah. Lho, aku ora takon bab kuwi. Oh lah. Wah, rambute aku sing manis. Pak Lurah sajake minate karo iki aja. Kene. Sapa arane? Menika pun nang dangu iki ya Mbak. Niki cekap mangke 20 sak mudare Pak. 20 e Pakde anu wis ora gelem. Anu Mangga. Dek Pak Lurah tangaken. Kowe sapa jeneng? Mbak Sahrini cedhi-cedhit anti meteng Pak Lurah. Lho. Ono. Ora ngono kuwi ta? Sing caket. Ora ngono kuwi. Pak D, aja ngono ki karo Pak Lurah Kayen. Pak Lurah didelokke anak-anakku sak menake. D. Aja jewel-jewel kaya kuwi. Mboten. Lakon bengi sarene. Dalem Pak Lurah. Madhepe mriko, Pak. Madhepe ngendi? Ngajeng ampun, ampun kaya Pak anu wae madhep ngeten terus. Kang Petro. D. Kula. Nggih ta. Sampean mriki nitih napa? Wah, kula wau nunut to, Pak. Oh, nunut. Nunut tergedang. Lha apa wedi nek rusak? Mboten. Lah kok nggawa bengkel? Lon? Lah kok nggawa bengkel? Lho, bengkel sinten? Lah iki bengkel. Lho kok saged? Dongkrake kuwi lho. Iki bengkel. Adi, aku diceluk bengkel. Heeh. Lah kowe nggo dongkrak. Lah iki? Iki duduk dongkrak ya, Pak Lurah saja pengen dongkrak mula. Pak Lurah, berapa sakit dongkrak sehari ini Pak Lurah? Berapa? Ripon. Dah, yo kayak kan Kang Petro kayak wedi nak rusak neng dalan menawa ganti ban kan gue dongkrak. Nggih. Ngeten. Lah Pak Lurah ngerasa sakit dongkrak sehari ini buatan. Ora. Buatan. Ngene sehari ini. Cek dalam Pak. Kang Petro. Nggih. Bengi iki ditekake marang anakku Jumadi. Nggih. Kon paring lelipur. Nggih. Warga masyarakat mriki sak kelurahan Kayen utamanipun anakku Jumadi sak keluarga. Kalian menika Adik Erik, Pak. Adik Erik. Muga nggenipun mbucal sukertane nggih. Nggih. Nah, saged nerusaken dhateng bangku pasinan. Nggih. Amin. Dik Sarini. Dalam. Ayo paring lelipur. Nggih. Heeh.
Desarini. Halo. Ayo bubuk. Nggih, ampun kathah gemujeng Kang Petruk. Pun manut. Nika kula matur kare Sarini. Ayo, padha sapa kutha. Nggih, nggih. Kutha Solo. Kutha Solo. Sewu kutha. Oh, sewu kutha. Monggo, Pak. Tolong ya, teman-teman. Lagunya Sewu Kutha. Ini Pak Nardi ya, Pak ya. Ini mau nyanyi, tolong kalau se, Nardi. Se. Iki kakangku kok nyeluk aku, Pak itu. Iya, iya. Dole Nardi. Aku iki kewan aku. Nah, serba salah ya, Le. Ah, ya. Nyeluk Le. Wis Pak Lurah, nyeluk Pak ora oleh. Bro. Hei bro, iki mana bro? Sewu kutha. Nadane nek lanang, heeh. Nek wedok kuwi nadane F. Nek lanang? Nek lanang BF. Kang Pedro. Oplak kok bantere ra ukur to. Heeh. Kang Pedro. Gandeng adimu Kirung Pantipono. Nggih. Sarini kon nuntun. Nggih, nggih, nggih. Bab tembange Sewu Kutha. Mengke enten tekene. Wah pas cepatnya tekan mulu. Sewu Kutha. F. Sarangan jerong ibu songo, narang bapak lurah kaya. Mugi-mugi sehat pak, sukses mimpin kelurahan kaya. Sewu Kutha, wustahi. Sarini, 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 s
Kan itu Pak Lurah. Iya, terima kasih. Mas. Nggih Lurah sing ngerti budaya ya, penak. Penak. Yes, agak sampean syukuran nimbali kanca-kanca. Apa Kang Petro? Syukuran. Heeh. Pun syukuran dereng. Lah yo mendino no. Oh, lah syukuran kok ndak dino. Lho. Sangka lomo. Nggih, nggih, nggih. Boleh mbak badhe ngersakaken yang lain Pak Lurah. 1, 2, 3, 4 niki enten sing kira digempi niki. Nah. Dok, dok. Coba Kang Petro aku pilih no. Kersake karo Pak Lurah ya. Kene manut to, Nduk. Wis kowe anggar manut Pak Lurah kepenak. Wong kowe iki ya rung iki. Sarine. Kalah. Kowe lenggah dhisik ya, Dik. Sarine. Kowe ning buri dhisik ya. Heeh. Aja lali karo Kang Mas Petro. Heeh. Aja lali gawekno wedokan sik. Wedang kok wedokan. Nggih, matur sembahanipun Pak Lurah. Alah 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 alah. Alah. Ah. Pak Lurah niki adik kula pun duwi. Nggih. Nggih. Cendalu. Ya pun cendalu. Apa damu-damu, Pak? Nggih. Apa? Apa damu-damu? Lah jare adine. Ndang diculke. Lah ngapa to? Lah ya. Lah ngapa ngomong demek ngene ya. Ya ora kena ngono. Ya kala-kala iki ya karo Pak Lurah mosok karo Yoga iki. Ya. Nggih, pripun Bapak? Ah nggih. Dik sinten? Dik Dwi. Dik Dwi. Iki ning ngarepe Pak Lurah iki duwe dandan sing apik. Iki ya wis apik. Gelungan kok menceng iki mbok sik kurang nang. Penakno, Mas. Wes. Wes bakah, bakah. Pacet to. Nyuwun ngapunten. Ayo Dik Dwi. Nggih pripun? Paring lelipur marang wargaku. Utamane anakku Erik Setyo Maulana. Nggih. Anggone supit enggal saras. Nggih. Katemben dadiyo apa? Putra. Putra ingkang saleh. Migunani. Migunani. Tumrape awake dhewe uga keluarga bangsa lan negara anggone. Cocok kaya Ndara Kakung karo Ndara Putri. Jenengan mriku Ndara Kakung, kula Kang Abdi tak lenggah wonten mriki mawon. Ora ngono Kang Beto. Nggih, nggih, nggih. Pun mriku. Nggih, ngeten Dik. Kok paring lelipur? Pripun? Dik Dwi mawon sing paring lelipur kok oh, Kang Mas nyambung sithik-sithik menawa nek iso. Oh ngaten. Iki ngene Dik Dwi. Pripun? Gandeng yo akeh ketemu iki. Nggih. Kang Mas pengin ditembangke Dik Dwi lumiting asmara. Oh, lumiting asmara iki. Ah. Kang Mas niku dawuh. Heeh, kae to Kakangku Petruk kae sedual dewi rada kemaren. Niku abdi dalem sami. Tak titeni, tak titeni. Apa? Wis loro. Wis loro. Lumiting asmara karo sewu kutho. Genah engko cetha. Cetha piye to? Yes. Wis. Mengke cetha nggih, Pak, nggih. Nggih to. Lumiting asmara aja, aja dadak nganggo kusen kajange mbayar iki Pak Lurah. Mau karo Sahrini di rangkul-rangkul aku kok ora ya? Kowe pengen? Adik kula nyuwun dirangkul, Pak. Ngusik to Kang Petro, kowe iki kok ngundang aku, Pak, piye? Le ngono. Wong kowe iki kakangku kok ngundang, Pak. Lu ngiteng asmara. Apa, Mas? Thank you.
Egi Wijaya video shooting gambarnya bening rekannya miring juga sound system Egi Wijaya. Jangkar iki lho. Lancar. Ora ngono kuwi ta. Yen pangapunten Pak Lurah. Nggih. Jare mau adikku. Kowe tak kandhake tukang orjem. Oh nika. Alah. Wah, iki saru iki. Pengdang Pak Lurah kok adikku. Coba. Tukang orjem karo orjene gedhe orjem. Sari ya. Pengki ya. Matur nuwun Pak Lurah. Nggih, sembah. Nek Kang Petro. Nggih, nggih, nggih. Gandeng suasana bengi iki nyenengke. Nggih. Iya ta? Nggih. Suasana nyenengke monggo dilanjutke nggih kanca-kanca nggih paring lelipur marang warga kabeh matur nuwun nggih sak pungkure kabeh tansah manggih rahayu amin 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 kowe ya tak sak kanca tak dongake lan wis amin ya rabbal alamin sok kapan nyumbang nggonku ora aku walik to nggo mangane ngalor ngidul kok nyumbang oh kuntete nggo mangan mau jare kapan syukuran nggih pun jengben kula manut nggih pinten tanggal 30 Februari Pak Klo Selo. Ngono? Iya, aku ora bayar mung. Nggih, nggih, nggih. Jarine moh amplop. Nggih, nggih, nggih. Klo isine mawon. Ya wis ngono Kang Petro tak bodho karo kabeh. Nggih, nggih. Kono dhe wargaku dihibur sing nggih, nggih, nggih. Jumbuh kalih suasana. Wi, matur suwun. Ngene. Dadah karo Pak Lurah sik. Pak Lurah. Dadah.